Ayo kanca-kancaku kabeh padha nonton videoku iki. Tapi kowe tak janji lan ora pareng ngapusi wajib subscribe channelku iki. Subscribe yo please. Aduh biong awak aja lagi sobek turu omah rantok bojoku iki aku bolak-balik gara-gara bisa ngek bawa karo bisa ngek Jepang. Aku diusir saka omah bojoku. Lah piye? Iki bojoku iku nonton YouTube karo tiraiku iku welik. Terus wonge ya temu bete aku rentok turu omah padahal lajunya aku ganteng punya aku gantengnya apa saya nganggo kacamata ngene lho gantengnya apa nah kegantengan nek dadi lawak apa ning besengek iku kon lawak terus ora masuk. Tapi ngene iki ya aku susah. Ngene iki dhuwit wis randuwe. Sesuk nek tuku sarapan piye? Apa aku ngemis wae ya? Tapi nek ngemis kan kudu latihan. Wong ngemis iku ana tata carane. Daripada nganu aku arep latihan ngemis wae. Wis nganggo diplomasi. Latihan ngemis. Mosok nek latihan ngemis aku nganggo kacamata. Dak wong ngrasakake karo aku. Buka sik. Iki nek ngemis gaya-gaya Jakarta. Kayak ngene ngemis. Permisi, Pak. Kasihan saya sudah tidak makan 3 hari. Tapi sarapan dari 3 kali. Wis sampe urung ya. Anggonku latihan ngemis. Mbah, malah bingung kabeh aku. Lah, iki apa bawangsa? Mbah, jenengan kula wau padosi ning daleme sampean kok mboten wonten sanjange malah budal ket sore ing pundi? Ya pang. Gara-gara kowe aku diusir bojoku. Lha napa, Mbah? Ya gara-gara mbok-mbokno YouTube iku bojoku nonton. Aku diusir. Pantesan dewe kok ngamuk-ngamuk, Mbah. Bojone sampean. Iya, kejamuk, Mang. Heeh. Kokor. Nih. Terus ngono, Mbah ya? Iya. Galak, Mbah. Iki piye pang aku? Aku terus turu nang endi saja. Aku iki mang nelpon kancil, ora diangkat. Tak WA centang siji. Paling kancil iki lagi ra duwe dhuwit. Lagi kismin ndekne iku teter. Balam iku, Mbah. Bala aku. Kamu tak kira ya bala rada lengket akrab ngono iku. Kamu tak kira kok wong edan malah ya, Mbah? Iya. Yang kene kudu edan aku ngene. Sam. Wis pang aku pusing ngrasakno kowe iku karo bawa barang iku besengek loro. Ame turu aku pas. Turu nek pinggiran kene iki, Mbah kowe. Lah piye ambe mbuke dhuwe mbok nyewa hotel. Aku menjaluk kopi kowe kok malah, Mbah. Njaluk kopi lah apa wong aku nang dalan iki mang ora digawani apa-apa dhuwit ora digawani aku ndek mang pas latihan ngemis barang kok. Aku wis latihan ngemis kanggo persiapan sesuk loro dhuwit nganti tangan
Masa orang gadek lupa enggak? Gue betul aman dulu aku. Lapor lah kan ganggu aku nyala. Melompat 3 turu aku piye iki? Kita putus, Bang, putus. Bapak nunggoni ke turu aku malah iki. Mbah, digancani, digoleki, mlebek. Sampah-sampah tak udal-udal, kenteng-kenteng tak ungkrah-ungkrah, malah mbak ketemu mbak tinggal turu. Ancen batang kayak gitu. Mbah. Saiki lho mano. Ngandar ta. Om. Aku tresno karo kowe, kowe tresno karo kae, kae tresno karo liya-liyane pancen semileke. Om, piye Om? Pancen semileke. Iki wong turu ae kowe. Langsung lho. Aku iki bojomu, bojoku ora entuk turu omah, turu nang dalan aja diganggu wae. Turu nang omah yo set om, turu nang dalan diganggu. Aku ngamen lho Om. Wis ora nek kowe ngamen, kanca-kanca becak sapa? Ya sakmene wong tak ameni Om bentuk dhuwit Om. Lah ora dhuwit Om, kismin Om. Hah? Kismin. Kasihan aja lho. Lah piye Om? Aku lah ya padha kismin. Berarti kode Om, kismin ya Om. Ora trimo padha blek. Ya ngene Om, sah gak apa-apa lah Om, kayak piro-piro lah gak apa-apa Om, penting tanggung mangan Om ya. Gawe sarung ae kok. Lho, Ten, lho. Lu kisah apa? Aku bisa bojoku edel. Lho aku tak ngamen, duit ae. Aku guru-guru YouTube, guru-guru bisa ngek loro, tukang karo gowo, kan aku dilipukno YouTube. Terus? Ya ta? Heeh. Ya bojoku delok karepe ame nyakrep. Rumasanya aku nak YouTube itu yo ketok mbari maco. Kan pertama kayak aja semara. Iya aku kan cikon nedik karo bisa ngek loro iku. Kowe iki, Mbak. Ya kok nek ketok gaji ora Lucu, le sok sing ngomong lucu sapa ora lucu kayak kadiye. Aku gak lucu. Gak Jayus. Jayu sapa Jayu sih? Wah, Jayu ngerti. tonggoku sing gene atu picek. Ya padha lah ya tanggoku lek pamen mode iku. Lha sik. Cek ya. Kok Kita tambah beri saja. Beri saja. Beri saja. Beri saja. Beri saja. Beri saja. Jadi orang yang becak gitu. jemput ngene kok. Iya, Ya suspek bantek. Iku weteng apa gembili? Ana gemblong. Ini anggap pemain dewe. Lah iki nek sekati kopi. Jare Ya, main nek. dewi. Iku godhong kocok-koci. Wong iki padha gembele kok. Nggih, cah. Ngamen niku apa? Aku nganu, aku wis metu kerjaan. Lah, Mas. Terus? Saiki ngene lah aku. Ya wis lah aku di gitar. Heeh. Tak manfaatno gitarku. Dadi aku ngamen. Ngono. Kowe iso nyanyi? Iso nyanyi? Lah mau kira tuh fals gak? Ya aku kurang dungu, aku turu kok. Aku ngono. Rumah aku ya aku ndungu wong swara ngorok sing luwih banter saka aku. Baleni lagune. Ojo aku ora mbekek dhuwit omo. Nah, ora mbekek dhuwit ya. Lah gaduh-gaduh ora apa-apa utang del. Wow. Wis go. Zaman nyamene utang. Lah jaman saiki malah utang-utangan, malah Lah nek utang nek bank ya iso. Lah utang nganggo sertifikat gak masuk. iya lah gak masuk anjine. Berarti kayak iki saiki nganu wis ora kerja nganggo seragam menyekone. Ismin saiki. Bismin. Tetep tetep. Aku cuma ngene lho, Del, tak ditani. Aku bar diusir bojoku. Terus aku mlayu njuwana. Karepku kan ameh iku lho melu wong ngapal-ngapal niku lho menyang. Menyang. Heeh, karepku melu menyang. Ben mulai aku untuk duwe aki. Nek wong wedok iku dibloki duwe mek tok. Lah ngono pen manut. Apa aku melu menyang kowe yo? Ya ngono ora apa-apa, Del. Ngono ae. Heeh. Kowe gak apa-apa, gak jamuk bapakmu. Ora, Menyang. aku santai. Wong kowe ku cara ngono anak mama. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Sop ngerti Mm-mm. menyang. Yen kok nganu lho nek menyang kowe terus witeng, Del. Gak apa-apa. Rambut ngene iki kriting kan sing jadi kabeh. Saya kan iso di facial. Apa itu, Del? Di
dikai wedak sing dipupuri karo sing karo gamping. Yo Del, ayo Del, mangkat nyang ning tosek ae Del. Yuk, mangkat yuk Del. Malah bulan naik aku kok. Bulan makan Nong-nong bulan kok acep. Padahal ora lucu. Ora lucu lah. Angkat saiki ya. Ayo, Ya. jangan ada Kak teletabis. Aku tresno karo kowe, kowe tresno karo kae, kae tresno karo liya-liyane pancen semelekete. Tarik bak ya. Tarik kowe Ya, ben kita mau besok loro bawa karonan Jepang. Ya, tak Somben nek balik tak gawakno iwak petek kowe wong loro. Ha ha ha. Tak ada.